Penyanyi Taigi bersama satu hati, one heart, oh one heart. Aku setia dengan pizza gelengku. Soalnya lho kene lek numpak bis ndek dalan ngene iki bahaya. Oh iya. Takut aku. Terima kasih ya Beros. Ya omah iki ya wis gawe dhisik. Kayak encene kok genok sih Kak wong gawe bidik kene. Kalane koyo ngono ku lho guys. Lho. Kilo penyanyine lho iki. Jareke muncak wong ono iki ne ono. Berarti ro ya sak wen aku ndek kene ya. Gak roh. Karo, sumpah. Heeh. Foto pas awal bari mah di kene di kono. Aku di kene. Kecode mendol. Wes terima kasih banyak ya udah diorder. Wes terima kasih. Dadah. Dadah Mbak Rosa, sampai jumpa tanggal 14 ya. Abur-abur. Hah? Ya sampean pisan. Alah wis kaos anane lho cekot barang kaos pokok kaos putih. Kaos putih. Nyelang. Yo. Abur-abur. Abur-abur. Abur-abur emplok. Dadah, makasih ya. Ya apa penyanyi racing. Kilo guys, lu. Terima kasih sudah diorder. Duh, guys. Oke. Apa, Tris? Apa? Tengok vlog apa? Aku tengok vlog ono lagu kena copyright. Oh iya. Oke, unboxing yo. Luwe aku. Wis kulo pangan ya. Kan iso gua. Mas butuh gua. Dendi. Dek iku lho. Nganu ngecekan lho. Tara. Karo Antartika. 1 2. Lagi sing. Aku tak ngete wis. Iya loh. Iki mang iki wis. Unboxing. Dek kono kok nek lalapan tapi suwe lek Mas. 1 2 3. Cepet. Masya Allah. Dek iki lho warna Antartika iki lho. Ana tunjuk ya, Pedes lah sing iku. Enak tapi. Sing kocek sih. Kon tuku apa sih bio ini? Iku tempura goreng biasa mbek kocek. Iki tempura kocek. Gak pedes. Kocekku ya, Bong. Iki lho. Kayak cecek. Ini mah bumbu tabur sih. Waduh, tapi kocek. Oh iya. Iki sambal kok sambal prek. Heeh. Ayo tuku sego, Kak. Tuku nasi tok. Ini dulu guys dapurnya Mas Pandu. Di villanya Mas Pandu, di villa apa ini namanya? Villa Bunga. Hah? Barang aku dhewe. Guyu sampai aku guyu. Guyu-guyu dhewe, villa-villane dhewe. Sembarang dhewe nangis-nangis dhewe. Dewi. Ono plastiknya ku Mas. Kayak kita tak oncek. Dipangan mentahnya gak isa. Yo iso kon kono. Itu Kalau wae aku. itu sih. Danjuk. Ono maneh. Setelah ini Enak mah. yo lek sones di warungnya Mbak Soli kah iki wis istirahat. Mah gak enak bio. Kita akan menggoreng. Mas Pandu menggoreng. Mau goreng cerita ya viral. Kilo gas bilane. Ono kerupuk sak black karang. Ya pengen akeh panganan, guys. Ono teh sisri. Ono alat jogging. Ayo terus ayo. Ayo. Saya guys aku tak beli nasi. Aku ndek kene dhewe gak apa-apa. Pedih. Iku lo transfer nang aku, Kak. Piro? 100. Yo. Aku kena kok gak aku kan iki setor meneh wis kok gelang yo. Ala opo iku? Gak wani aku. Gak oleh ceng tri gak oleh. Lah ngono lek aku di sini wong. Duh, ya apa gak wani? Bukan iki. Mas. Ini loh guys, aku mau naik ini. Ya apa caranya? Jaga dia di HP ku. Oke. Yuk. Mas.
Ono mau ngamen, Mas. 2 kilo lho entar. Belakangan guys. Belakangan guys. Lah ono ya. Aku wedine ngono ku lho, ono wong amen moro-moro. Nganu ae ya. Kayak edite manjene yo. Sedikit terus mulai. Maaf ya, cekernya gak enteng tabung. Toto duduk gas. Iya. Apa? Cekernya Cekernya sini, ha? Apa? cekernya agak habis-habisin tabung. Aku tak jago nek kene rek. Payung. Iya dong kan. Ya do kantok. Sakmene mbiyen iki lho guys. Enak ceker ini empuk nih.